Yen tawang ana lintang cahayu, aku ngenteni rondomu. Kadang-kadang mas tulis di bojo. Ya Allah, ra kroso saiki poso meneh. Nanti koncone dora sehat. Iki Indonesia sini bosku. Lek bolong ngendi? Film nek bodoh. Rata wis bebret ngene. Kanthi gawean. Iki kudu menciptakan suasana Ramadan itu dengan indah dan menggelegar. Daripada sepi, tukulong wae. Oh no. Poso apa, Bim? Poso lah. Tenane, Bim. Tenan Mayir. Poso wae. Ya poso lah. Poso beduk. Aku sing poso maghrib ijek kuat kok. Ning aku ra takon. Wala sahur karo apa, Ju? Aku ora pindang. Alah, pindang batang to. Mayir batang fresh bos segel bos. Ora batang dipangan nyembah uta, Bos. Kok Mbah Kiai bener ora teko-teko iki. Lele semaput. Nyira. Yo iso lho, wonge wis tuwek. Isih poso lho. Idene kok ora tau merasa kok, Don. Ya menawa ta, Bim. Ngono wae blayer. Mantap, Bos. Ramadan tiba. Ramadan. Mangsanya nyulet. Ramadan tiba. Ramadan tiba. Mangsanya nyulet. Elong. Mantap. Bisa gawe lang yo. Yo. Kan bagi aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jamaahku, ora kroso awake dhewe untuk bulan Ramadan meneh.
Bulan Ramadan awake dhewe lakoni poso. Poso iku rukun Islam sing kepiro? Kawan. Jadi poso ki namung sekedar ngengken nulih rungelak. Tapi ngengken hawa nafsu siji, ora kena tukaran, ora kena ngapusi, gampang emosian. Apa tuh? Mbah, poso iki ojo gampang emosinan. Ya ora nih? Iya no. Ya di ngapura. Mbah kaget. Iya, selatan Mas. Isjame iki. Nih, adan. Mbah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Wah, kopenane. Mbah, poso ojo gampang emosi. Ya ora nih? Iya no. Astagfirullahaladzim. Dia terus ke Mbah salah. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Jamaah kok kelong? Loh, kula mboten ngertos, Bro. Duka tambah. Nih, ini tak omongin penting. Kenapa tak bos? Mainan mercon bos. Ramadan kita gayeng-kan. Mantap po. Ya. Jos ta. Weh, sing nyulet apa lagi? Weh nyulet e. Weh nyulet e. Nyulet e. Masuk ini. Wah, udah terus. Ayo. Wah, apa ini? Dia wani ora dia. Ayo deh. Nek Ramadan iki mainan mercon bos, itu biar suasana itu tambah menggelegar ngono lho. Bos, mana ono Mbah Yai piye? Lah apa ta kenangan Mbah Yai atasane aku. Sopo to sing wani karo bolah nang ngene iki? Ra ono. Ya ora melu-melu lho. Tak katakane aku dhewe sing modalan iki ya ini mbahku lho. Ndak ya babatan sengaja. Lho ya. Kok iki ngomong kok. Lho ya ya. Ampun dah. Ketemu saiki. Bulan Ramadan dong. Becujak. Ganggu wong ibadah. Ngoten iki apa? Musolane dipel saiki. Hah? Musolane dipel. Tenan meneng. Ayo. Ya. Ayo. Ya ono. Anjingnya lagi ya. Emangnya enak lah. Kami keluarga besar Diari Badola mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa. Semoga amal ibadah kita diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Bel.